Kagelar pada montar tinon Ilam surung soroting tangan padam Ajaring kegono kawi sisaning kusana sarwa sinawung lan wilopo kaksih stantun lampahing budi cirantu tutur tetua tua terakhir paladyo winurus sito mukoyo kamen miskoro yutubi ucapan umum bago pagdarasaning dito pralambang kang tumpo marmo pangtu panggeng pangtutu sampur wengkoto sebut pagelane wayang purwo Suprabdata Pitana suwar dening dadi rep swasana tentrem Data panggayuh Pitana luhur ing kono ana bisa panggayuh kang dumadya bisa kasembatan lamun sinungguh dening swasana ingkang tentrem Wapun kita ingkang kaiko adi dosa purwa ing pamarang sawijadi luwih dosa 10 purwananing kawitan sejanto kathah titah Bathara ingkang sinungga ing pratiwi pasungsunganing akasa lamun ngupaya negara sewudan tan bisa ngaturaké dosa negari satu sedatan bisa ngaturaken kabeh Adi adine ngaku kita datang sajuga kadi adeking praja ing Ngastina Yanagara Kurujanggala Gajahaya Yanagara ing Ngastina Wilana Bala Ngastina minangka Purwaning Kandha ya purwaning carita nalika semanten nganti jaman kencana Wilana Bala Ngastina sinebara-nebara ingkang panjang kunjung pasir wawukir loh jinawi gemah Arifah Karta Tata Turaharja basa panjang werdine dawa kunjunganane luhur lamun Cinengkala sepira dawaning praja lan luhuring negari ing Ngastina pasir pawukir pasir araning samudra ukir araning gunung lamun tata rengganing praja Ngastina angan-angaken pagunungan menggerakkan pasabinan ngayunaken bandara ingkang sakalangkungan Lotulus jinawi murakang Suratiloka papan siti ing praja negari Ngastina ya Gusti kang timpangan warik satemah lemah subur lan makmur apa kang tinancepake ana ing madyaning siti pategalaning praja Ngastina Cinandra nandur bebu Gusti Hyang Kencana apa kang tinancepake bisa tuwa ijo royo-royo ngrembaka yang wowohane
dadosaken para wijo nami madyaning pategalaning para manunggal kisma ugi tinaneman kala simpar para kependhem minangka cagak tuaing para kawula kang amung Narakisma linangku ingkang cumandha wonten negari Astina. Basa Demak lamun kathah lampahing para Sentana Nayaka ing negari Astina ingkang sami amung dagang lelayaran. Rinten pantaraning dalu tansah luwintir dhateng wonten kendhati. Parang diri dhateng wonten ingkang nyipta pringgo bayaning marga awit teng kono gemahe raja ing Astina. Ari pakatondo lamunta kathah para nayaka praja lan para kawula ingkang satawis mapan cumandha wonten ing kitha nagari Astina. Mila lamun kadulu saking dirgantara pasangane Wisma katon jejel ril angrasa tepung glandar merajenani lamun to ing kono kathah saweneng para nayaka lan para sentananing praja ingkang samya cumandha wonten ing kitha nagari ing Astina. Karta Tata Turaharja kathah ingon-ingoning raja kaya bebek iwen kebu sapi mendo maesa lan kambangan ingkang sedaya dhateng tinancangan yen enjang samya loro wonten ing madaning pategalan parendene yen serap sura sami wangsul maring kandange dewi-dewi suwang-suwang parendene dhateng wonten ingkang kalok kelangan meratandani kalamunta para kawula ing negari Astina dhateng wonten ingkang tumindak cecemilan cara jupuk lan sapandhangan. Basa Raharja kathah para Sentana nanayaken praja mandhapipun dhateng para kawula dalem tiyang alit ingkang sami sumiyut sumungkep wonten ing dalem Sang Naranata ing negari Astina. Sedaya para nayaka lan para kawula ing negari Astina sami setutuhu satemah dadosaken iringipun para kawula ingkang cumandha wonten ing negari Astina. Kathah para raja maharaja ratu maharatu ingkang samya manungkul dhateng sedalem Sri Narata ingkang jumlaji wonten negari Astina. Parandiri dhateng wonten ingkang ginebaking Bandayuda sedaya samya umiring dhateng kawibawan lan karharjaning praja negari Astina. Jero kathah praja ingkang samya asa bulu bekti gondrong miwah pangarep-arep. Sang Ratu kang jenengan wonten ing negari Astina. Lendra Nalendra ingkang suka anggegandar dhateng kawulanira. Bebasan paring obor dhateng tiyang ingkang kabetengan, paring buga dhateng kawulanipun ingkang kandhang kaluwih. Milu langkung bali lanjangkung prang ngapuka ngapura lepating wadya agung telamun tiniti preksa. Nalika semanten Sang Rata ingkang jumenengaji wonten ing praja Astina kondhang kalukaning Raden Bondo Bandu Sentana. Mira kathah para ingkang samya sumuyut sumungkem parandene dadosaken santosaning negari ing Astina. Semanten upakaning praja awit lamun Cinandra sedalu dhateng wonten putusipun. Lasinten to ingkang jumenengaji wonten negari Astina. Sinten to ingkang minangka basa namaning Narendra ingkang lenggah gampar kencana wonten ing praja Astina. Lah punika ingkang sinebut Sang Prabu Duryudana, Sang Prabu Jaka Pitana Kurupati
ya sang trima mangsa Srebet Prabu Joko Pitana awit nalika jumeneng lenggahé dampar keprabaning Praja Ngastina dereng nate ngambut silaning akrami bebasan takih lajeng lan jumaka mila sinebut Prabu Joko Pitana sinebut Prabu Kurupati awit ing kono sang nata ingkang jenengan jiwonten ing negari Ngastina traing Kuru ingkang sinengkaken minangka lenggah dampar keprabaning Praja Ngastina. Nalika semanten pinuju ing dinten Restati Manis sang nata Prabu Duryudana kepareng lenggah siniwaka wonten ing dampar Kencana liniwekan kasur Prabu Pangdani sinebaran Mawar Gondowida Dewas Jendral Kasturi satamah amai anggondowangi kantos dumugi wonten ing Panguragan. Nalika semanten sang nata Prabu Duryudana kepareng hanampi rawuhipun pendhita ing Kalkandaya Rekyan Wara Bisma ingkang satawis dinulungan supados tedhak wonten ing negari Ngastina. Datan kantor pepatih ing negari Ngastina ingkang lenggah wonten ing Kapatihan Plasa Jenar inggih menika Radyan Patih Haryo Sengkuni ya Raden Suman. Patih Haryo Sengkuni mengkeraken pendhita ing Sukalima ingkang kepareng Begawan Durna ya Dahyang Kumbayana ingkang semanten mengkeraken Nalindra ing Ngawangga sang Adipati Karna ingkang sampun sumewa lenggah wonten ing madyaning Pasewakan Agung negari Ngastina. Ugi mengeraken Rai Dalem wilijipun Kartamatma. Lan semanten sangga sinambung pungkur Purwadya Bolan para Sentana ingkang gamblapar wiswan wedhi parukan Jawi. Temah Cinondro ngangsep iswanipun sagung para nayaka lan para sentaning praja. Lamun kapiyarsa panjenenganipun samya sowan. Iswan ngasep Samudra Asa
Yo Kresna
luwi lore melu karya sang Bupati sang Bupati Dewa Musuk Sekolah Radio dan Dukung Awal Langgeng Singgung Kata Bangkit ke papan patik ing poso Senar di kapan diosa budi saksuan dengan liko wonten ing stinggil pinatur toy poro jenastino pependiro ngaturaken pambagyo poro kramit katenggalipun paman Mario Sengkunika kadepe tahu Kulo lanin jeder anak Gahat kurang lanang yanipun ikeng bopo nampi saderipun ikeng bopo matur menuso dalem anak Prabu Duryudana manahipun ikeng bopo ing Jawi anggadhahi raos ingkang kumarasan bebacan acaruk mawas kaimbakan kadyotene kambengan salombo ingkang pinanjer wonten ing madyaning alun-alun negari Ngastina saged katempuing maruta satemah ngantos buragapan ngrosing manah kula sasampunipun ingkang bapa ing kepatihan nampi timbalanipun anak Prabu Duryudana dukir menawi keparengan Prabu nimbali angacarani dhateng suwanipun ingkang bapa ing kepatihan Lorinjih Urmajeng pikantuk berkah pangestunipun anak Prabu Duryudana sowan kula wonten ing Praja Ngastina winantu ing Karaharjan boten wonten rubeda setunggal punapa inggih kawan namung boten kakalumpen ingkang bapa ing kepatihan ngaturaken sumengkeming sembah pangabekti kula mugya unjuk wonten ing sak ngandhap papada dalem anak Prabu Duryudana kula nok rinci anak Prabu pamananipun dinampi pinayo gong-gong diraning pengalingsuh sasampunipun paman Haryo Sengkuni ngaturaken menapa ing dados aturipun paman sakit sungkem pangabektipun paman Haryo Sengkuni ingkang temandur dhateng putra kula tampi mugi mawahana kahayun lan kawitadan kula anggen kula jumenengaji wonten ing negari Ngastina paman harus mekaten nggih anak Prabu sawetawis kasih calon enggak wonten stinggil guna proto ing Praja Ngastina nuringgih kados sampun boten kirang prayogyan wonten Pak paman ujung ing Sukolimo papan Bengawan Durna ngaturaken pambagyo kanglujengan rawuh jengan liko wonten ing stinggil guna proto Praja Ngastina paman Umboyono lucu manyar-manyar sekali kibong kebulungan asliku ini awal ini anak Prabu nampi tinggalanipun anak Prabu Duryudana sowan kula winantu ing Karaharjan boten wonten rubeda setunggal punapa anak Prabu nampi nggih bapa ing Sukolimo mboten katelempen ngaosaken sugeng pangabekti kula mugi unjuk wonten rasanipun anak Prabu Duryudana kula anak injana paman Bengawan Durna kula tampi pangabektinipun paman Durna mugi ndadosaken santosaning sang kula anggen kula paranata wonten negari Ngastina paman Bengawan Durna mekaten anak Prabu sawetawis kasih catur lenggah wonten stinggil pinaturata praja ing Ngastina paman niki kados sampun boten kirang prayogi anak Prabu Duryudana anak inggih mekaten
Bapak Prabu Dipati Karno Noto Ingawonggo ingkang ngerayi angaturaken pambagyo para prami rawuh paduka wonten ing negari Kastina Bapak Prabu Dipati Karno. Puji Nyai Prabu.